Iki udan-udan bering, guys. Lah, wong kudu katisen. Lara. Awake kena udan. Wis, Gung. Urung, sapa sing Gering tetap mergawe. Semangat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Deni Ismail. Gering Mbak Deni kurang guyu. Nek guyu cekakaan. Mari. Tangani sing akeh. Biasane kowe, ya Allah kembangi ayu-ayu. Goblok aku Ayo. ngene iki lho. Lah ya. Mbak Jang nganggo apa? Aku petuku Lombok. Iya. Aku Lombok kok. Aduh. Lebih kesiangan kok piye, guys? Arep piye? Iya kok yo. Yo kok. Yo kok nang kok jamu kok. Apa, Mbak? Ya nek galungan tok iki. Cocok. Ambek apa? Ayam. Pengen. Enek, cek enek tunggal e. Mau siji iki. Biasane kok griyo. Alah, ora usah, ya males apa nggih bakso lho tuku wae. Yo nggih bakso ngene. Ini santai awan. Tuku wae baksone karek nguntal. Niku 30 semua. Lagi kok bak kerupuk ki mang jane ngono. Mbak, nggih. Ngeten sak apa lan abange? Abange enggak asoy. Ngono kok ya cetok tok niku sak pirang-pirang. Iki tapi sing digawa Mbak Jadi enak dagingnya akeh. Heeh, cek. Heeh. Gemol Mbak masaku ya. Lemu. Biasane akeh kok ya mesti tok kowe. Biasane akeh gak eneng. Nek enek akeh ya tak gawa. Jangan lebih apa, Mbak? Meh apiku. Iki enek abange. Kuwi ki aku kekno aku kuwi. Iki kan duwe abang. Ya wis. Kuwi abang setan kuwi. Lombok, Mbak Jah, mboten. Iki lombok pun. Lombok tempe. Lombok ae deh. Iki lho. Niki lek 5.000. Lombok. Tempe kabeh sak omah. Sing penting tempe. Tahu tempe. Jangan lupa, Mbak. Aku apa, Mbak? Limo kacang. Terong. Terong. Bung apa-apa. Bunga apa mek liyane bunga apa? Ya yo mek terong mbek anu tok. Kacang, tahu ikan. Wong mari tensinya pakene. Tahu yo ora apa-apa nek tahu nem iki apa? Tahu panggang ngale nggih. Nah, Panggang loro. udan ae ya Allah ya Allah ya Allah. Ya menes udan iki Mbak Jayo kademen aku. Njaluk turu neh ya iki. Perang suwe le turu. Asine gering, Mbak. Tapi ya Kering. nek iso nek panas mana. Ya nek panas, Mbak. Wong udan nek panas. Lah yo nek penak, Mbak. Yo iki negara wong turu. Panggange karo sing enek irine akeh golekno. Sing enek irine akeh gak tak enek yo wis liyane lah. Ya ada itu. Ya aku juga nang itu ya. Apa mayong? Seleh. Apa mayong? Aku wonge iya ae kok. Patang sak. Angune wis. Angune ceket. Ya niki mungkin. Hanya pembuh ya. Ngitung sik mesti sama. Ya. Hitung misal. Jarang gawa duit kok. Gak gawa duit utang oleh. Angin. Nggih, 5.000 mbak 5.000 10 mbak ngene 15 sampai 4 19 sampai 4 dadine 21
likur ambekan. Nggih. Lawe. Moto. Ya. Nanti jagunge pangarep mau tak dulu. Jagung cikalane melok sapa kei? Rapat. Melok sapa? Halo guys, Paket. lagi merumput, awalnya belok ning sarangan. Wis turu ae, turu ae. Madhep belok to. Nah, iki sing awe cikalan karangan. Kok kok dulu. Kok lu moto sak yo. Moto sak kon kei lurung apa kesing. Loro apa? Rumah. Sadah hen kabeh kok tak go mlayu kabar kowe malah. Kowe iki yo anu go mlayu. Selawe cikalane yo dik moto wis. Mas aku dianyirmu. Yo kuwi kok enak. Nek anyirmu banyak. 2000. Monggo kan? Monggo tak enak. Ini menghilangkan anu penyakit. Emang sang apa, Mbak? Pindang-pindang. Oh. Tidak umat tek. Kurang ae mulai, Mbak. Tomat murah ya, Mbak? Murah. Kayak larang ya, Mbak. Dan udan-udanan yo larang. Mbak karo bawang iki kane. Itu masak apa kowe? Aku. Wis sesuk, Mbak. Jangan loda tomat, Mbak. Aku yo ora tak timbangi. Aki gede Mbak tomat. Aduh ditimbang pilih. Timbang. Berarti kalong pira, Mbak Jah? Lawe Mbak iki pira? Lawe kae terus setengah. Dadine 2 liter. Pira kuwi? 2000. Sesuk tak paringke nggih. Nggih. Apa sekalan sak modal cukup, Mbak. Nggih, makasih, Mbak. Oke. Apa sama? Petang loh HP ku. Emang Tapi padang. Tapi gua garap Aku pakai. tuku metusan gede kok. Kok petang? Ambek sama nang. Iki foto kendang-kendang. Iki ambek gitu, Mbak. Dalam tomat kanggo cocok. Kok dalem to, Mas? Tak penoneh nek lagi. Yo wis ngaten. Enak banget yo enek. Yo sing enak banget. Aku mau mohon nek abang. Hargane padha wani jemplinge sing larang. Malah dibeli abang. Aku mak senengane aja. Ayam. Alhamdulillah. Dirang dulu sendiri ndelok kecil. Iya. Timun piro, Mbak? Bukan. Timun. Piro kuwi? 3000. Kene pentol. Loro setengah ane. Nek aku kan nyauri kene. Kowe loro setengah. Ndamela loro setengah nggo kucing. Ndamela. Kucingan iki mbok tangne apa mbok goreng, Mbah? Tak goreng tapi nek goreng sesuk mbek gede kok. Waduh. Waduh sentak. Iki jaduk apa iki? Kentang. Kentang. Iya. Lagi edan pelas. Gulawas sesuk ae wis. Pas ya? Heeh. Ngawur jagung. Jagung kok nang njero jagung. Kali njero jagung. Ya iyalah nek makan. Jagung. Boleh. Keri ya tak? Itu apa sih ini? Itu apa?
Ya Allah, terongnya ambil. Ngomongnya kali. Orang emang enggak. Enggak ada. Lah aku tak ora di terno benjane. Enggak ada pentol ya rasa mesok. Lho, iya tak ora diteri. Terong piro? Pentol jagung terong enek. Nek jagungnya enek, Mbak. Aku dhewe ne kuwi. Kene enek jagung kene sing kene. Iya, lho, paringan pentol. Temak. Ora enek, Mbak. Enek loro. Biasanya wangan lan blader. Terong piro terong? Terong. Terong 2.000 sak. Temok gak temok. Masa. 2.000 sadah lah kowe nyambel terong. Nek ono Jos. ayo sepamaan ora apa-apa. Sik enek-enek mbok Demak. nang aku bayar kok. Lah kok nek rambut ora dikeki lali. Ngon iki senyalane bakule, Mbak. Aku le, Mbak. Lho, suntek ning anu. Temok. Enak mentong iki. Dua sak panen. Dimakan tak olah den. 2.000. 2.000 ambek iki dadine 7,5. 2,5 wis kisih 100 ae. 7,5 ambek iki 4 ndek loro 6. 7,5 karo 500. 7,5 songo ambekan loro sing pepek 11. 11 sampai 7 dadine 11 sampai 7 18. 25. Kademen. Kan kadang dadi. Iya, metu kademen. Aja metu. Kok nek rumah anake. Rumah. Endi? Ing mbok rumah ngono ndang. Pindah nggon. Iya. Ono lho ning tepu. Perumahan ki ngendi lah ora ro. Karek Geraha Sentosa apa Asri apa? Geraha ngono. Iki jenenge 30 ya. Sire ning geraha-gerahan. Heeh. Lonjoku, Mbak. Oh, Heeh. atur nuwun. Ya. Lancar nek mergawe. Amin. Muga-muga ndang barokah. Amin, Mbak Jan ndang laris ndang pulang. Amin, muga-muga ndang barokah. Engko nek teko mandang turu. Lah, Ngene iki wis mateng, Mbak sampean. sampun. Oh, berarti karek mergawe tok ya. Nggih. Ya. Kang bar subuh niku langsung. Oh, biar makane ndekne awan ki apa omah wis beres. Arek kerja tok. Ngono sak bendina. Mbah 28 setengah 22. Engko 2 dina. Lombok brambang bawange wis jek duwe. Bawang brambang nek lomboke ra gablek. Oh, Dik Mangeso. Ordeme aku, Mam. Gombal. Lah piye guys, lawang treudan cah yo. Mbak, aku nek matan awakku kesak. Donya. Jutak donya guys, go nyambung urip nek matan urip e. Ora kok jeren. Berarti sarapan. Berarti ngantuk. Ini terus tinggal sesuk. Cuma kene lah, Mbak ya. Iya, rong dino wis ora masak. Sesuk masak. Terong iki nek disambel-sambel. Bakar biasanya. Iki mau wis mateng. Cuma blonjo di semua dinggo iki. Besok sarapan gimana? Wiji duwe tahu tok. Aku dik mang jangan nasi. Oseng kanggo cucuku. Apa? Landingan. Tak campur mbek pedo. Wal. Jos. Aku den dipokno pindah rego 9.000 pindah gede entek ora sempet mangan. Mboten kae aku. Yo.
mbek aku kae sak pira ya jak utuh lho. Wah, mau sak dimil tok kae yo. Sik utuh. Iwake jek jujur. Entek iwake kabeh dibangun ditumplekno ngisor wis. Ya wis aku kae ora mangan. Langsung Tak kira kayak gini neng omahmu, terus neng omah. Anakku lawan neng pom bensin kayak. aku gremeng ae anakan lawan kok gak ditutup aku ngono. Mulai resu wetenge panganane ketumplek gara-gara kucing. Mati golek lombok larang. Lombok larang. 45 Saya kira mbak. terus Tak kewono. Iki ki aku termasuk irit lho, guys. Mangan gak tak pangan dhewe. Tak kewono makan bareng. ngirim-ngirim. Sakmene lho yo. Aku nek Ngirim ki uga tapi ora koyo lodeh kowe kelan. Ora koyo kelan. aku nek jangan ki yo. Nek ora tak kayak garingan itu aku malah lempok sedina masak ping 3. Kalau ganjangan mesisan Sing akeh dadi sing akeh, engko sore nek adune entek goreng sego ngono. Ngono tak kandhani. Tapi aku nek omen oseng-oseng apa nyambel ki ya sedina ping 3 aku engko masak. Kayak koyo aku ki nayo oseng-oseng. Soalnya Soalnya ki wong sithik. enek Semangan enek Pak Aliku sithik. senengane jangan lodeh. Jangan oke. Ini ki anak-anak seneng. Wah, bocah saiki ki angel lho, Mbak. Padahal bergizi. Heeh. Jangan sampai bergizi. Bergizi. Aku nganu wis bliur perkara entuk MBG amen ngene iki ya bendino kok. Oh, bendino ki amen kul kok Ora ora aku nek makanku nek harus salah satu ngosot digawe iya-iya. Ya. Wih, malah enak. Yo. Ya wis Boleh wis yo. nyaman. Lonjone yang ngene iki. Kis Nek tomat murah ya. Tomat murah, dambang murah, sing larang lombok. Kok. Besok lawain ndok ngono. Cuma terong kok perlu sing 500. Aku ki ayamnya apa, Guys? Nek anakku lho njaluk dikecap. Anak-anak. Duwe paha ngisor kok dicampur mbek iki ya wis akeh, Mbak. Tolong iki anakku sulit goreng kesana koyo Senengane yo nek ndekne digoreng. peri. Nek Mbak Isma ki senengane pentol digoreng. Seng-seng ngono kuwi. Kok ya nanti mendem MBG ki ya pentol ya. Angger buka ngene dapet wah kok pentol leleh. Minta ide. Goreng kan lho. Esuk Yo. goreng apa? Heeh. Entek peri tok kan. Ya. Aku ora ndumu. Ini sendiri. Sitok ngono wis aku cip. Seneng nek peri. Tapi nek udan-udan enake hawane berkuah-kuah sing hangat-hangat seger koyo soto. Tuh mangan Koyo mie kare. Tuku bakso, Mbak. bakso ngono ki enak kuah-kuah. Di lontong. Aku yo kayak kulkas. Anake kademen, Guys. Sirahe memu lho. Udanan malah gara-garane aku ki. Ya kok ora jaketan. Jaketan iki lho. Iya, aku mau jaketan ora ini semangat terus. Tinggal aku terus yo. Jaketane kena rai tetepan. Iya. Tok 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 tok. Lah tetep terus yo tinggal aku. Malah kering. Padahal wis bar masak bar apa semangat ambek rewu-rewu diduwotoke makku aku kan ngguri. Gak krungu, gak bojoku. Jumbul, Mbak. Aku kaya suarane aku. Tusuk iya turu. Malah yo malah adang ya masak ning guri, jangan asem. Oseng-oseng pindang. Yo, masak. yo. Lah engko nek aku anakku SSN, engko nek piye nek ora tak tengno esuk ngono lho. Bocah sarapan. Heeh. Iki mah anakku yo ngono. Tuku sego pecel apa lali sarapan gak sarapan aku tuku ning kono. Lah, beres. Sange tak imboi wis ngono. Minggu tuku sarapan. Lah nek batas sitok ngono, ibarat tuku sak nyingan ngono ae. Lah aku batasku akeh. Ku tuku, ijek masak meneh. Malah mata aku ya. Kalau sicok naya jane tuku nih. Tapi nek ngentik kuwi mata oh gak maksudnya nek apa nek gawe sarapan iku sego pecel cok ngono. penting aku peri senengane sego pecel koyo iki. Nek aku ngono wis ora anu seneng makane nek lewat langsung tuku ke depan sekolahan Mbak, ngono beres 3.000 entuk bisa. Ya wis kes Tuku tutup iki cah. kan. Wis nyambet dene wis mau pamit imane blonjo dadaan ya langsung di syuting ngono. Kene iki ora tau jenenge syuting Makane riap-riap ngene. jam kerja ki nek jame kudune harusnya ngono. Heeh. Makane Jadi, ngene. Padha ngene lho. Padha apa jenenge? Wis standby. Ora riap-riap ngene iki. Tangi bu kok mbayang medun langsung nyandak syutingan tur mana rewu. Dancuk. Yo wis apa Ngono enake aku apa enake guys gak tau tek
Aku Nek wong wedaan. wedok leren dandan, Mm. jam 9 kita kerja lho. Iso atus, iso Mm. macak karena budal kerja. Harusnya ngono. Nah, gak nganggo jam. Engko ijek bengi, ijek rembes, ijek apa ya wis dadi concong. Ya wis Mbak Deni wis pamit, terima kasih sing selalu support konten-konten terbaru Mbak Deni, Mbak Isma, Mbak Sarah semua masukan. Pemirsa iki yo seneng nek masak-masak ngene, blonjo-blonjo ngene iki. Sampai bangan. Mbak Deni, jika tidak Allah ketara dadi wong apik aja sampai ngarani wong liya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih lan kerep ora? Gak